kawite kurang situk koyokan. Iya cak. Gumin nanti. Gak teko. Kurang akeh bayaran nih, betoro. Kok guyu ha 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 ha. Pengrawite niki biasane kan gumin barang ngoten lho. Tak wasno kok gak enek. Nun? Lahir batin. Endi gumin? Turu. Ya turu nggo dilunggah jam 3 nang pasar kok. Nyusul Yusri. Sakwira cak. Pak Tamin sing kagungan kersa hajate mantu kang putra. Duwe gawe sik dina riyaya. Alhamdulillah gak ngundangi warta. Mergo kok men sak ben petuk nduk pasar ploso. Asik. Yo digoyang. Asik. Hehe. Yusri. Goyang Yusri yo. Hehe. Asik. Masri. Yusri. Yusri kok men digugah yo. Ora ngajeng jare Nuri iki. Modelmu niku. Lho, ayo Yusri, sengkot Yusri. Nang ayo budal nang pasar. Mangula mak. Yusri karek budale tok kate kok empet barang yo. Ton niku. Iki sik dine ana riyaya bareng aku njaluk ngapura ngambung dengkul. Batukku ketatap meja. Pinara ingkang sekeco amir sani kesenian kulo. Paringi iyo panjang disiplin kelawan acu jujur. Saulan suwene dolor kita podo no poso kanggo netepi perintahe sanakno pengamalan konco asih Allah. Mula sak
kaya mula ayo padha njung nanggone wong menungso padha njaluk ngapura setahun sepisan mesti dileksanakno dina sing becik kelawan mulya dina riyaya uga diarani Idul Fitri sing tegese dina sing suci gething lan sengit ayo padha diilangi jrengkilan meri aja lakoni kupat lepet ojo sampe lali mulo tonggo teparo ayo podo diparingi silaturahmi sugeng ri sagung kelepatan kula sak rombongan lepuro dina niki amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah irobil alamin dene napa bengi niki kula ngucapne syukur alhamdulillah mergo setahun sepisan dina riyaya bengi iki ditekakno bolo dhewe kanca dhewe Bu Sri sik dina-dina riyaya alhamdulillah aku iso riyayan karo wong Mojoyanti umpama gak ditimbali Pak Min karo Bu Sri nah ya gak iso riyayan nang Mojoyanti wis riyayan disangoni apa sih gak seneng seneng pompong ketemu bengi iki liwat hajate mantu kang putra Mas Firman Duwi Saputra pikantuk Mbak Umaroh alhamdulillah mempelai berdua atut runtut koyok Mimi lan Mintuno menempuh hidup baru menuju rumah tangga sing sakinah mawadah warohmah Allahumma amin amin ya robbal alamin sik dina riyaya insyaallah rumah tanggane iso oleh barokah nek wis mari ndongakno mempelai berdua karek ndongakno Pak Min karo Bu Sri muga-muga mari mantu kang putra nang kagungan putu nek wis duwe putu bakung mbek mbauti muga-muga diparingi panjang umur tambah akeh rejekine ado bilaine Allahumma amin amin ya robbal alamin dekno Mas.
saiki kesempatan sampean karo aku iso riayan karo bolo-bolo Mojoyanti. Wingenane gak sempat pengiki oleh undangane Guk Min karo Bu Sri iso riayan. Aku tak riayan karo Pak Min karo Bu Sri sak keluarga. Pak Min kali Bu Sri iso mempelai berdua niki tasik dinten riyadin mbok menawi wonten kelepatan kula lan panjenengan mugi-mugi dipun lebur dinten riyadin niki. Bu Sri, Guk Min, Mas Firman, Mbak Umaro, Sinomane, penontone. Ya. Cekak kliwatan. Iki mang bolo-bolo Garuda barang iki mang gurung jerene. Lho Pak Slamet mlaten barang teko. Riayan, Mbak. Lah. Alhamdulillah wis riayan. Lho durine gong bareng wetuk-wetuk gurung kliwatan. Lho sing nduk emper barang iki kok. Lah, cek lali. Lah iku sendake wis sing bakone mati barang gurung e. Bakone mati kok sendake. Mene conjone yu, gak usah kuwatir sik riyoyo kok iso. Bengi niki kula matur suwun kalih Mbah Min, kula dikeki kenang-kenangan riyin tasik ketemu kula waktu manjak tenggene kauman tenggene bakul kerupuk niki cak no niki. Kula dikeki manuk. Niki jenenge riyoyo kan sepi mboten tanggapan. Manuk dikeki Guk Min. Kula tawakne bakul. Dinyang 300. 200. Manuk kula sing dikeki Guk Min. Mak Sri gak ro Mak Sri, manuke Guk Min sing dikene kula niku sampean mboten ngerti. Karepe Guk Min mboten oleh didol, cak warta tak kei di kenang-kenangan iki manuk ngocehan. Ngapunten iki mumpung ketemu kula kandha kali Guk Min. Manuk kula titipne sampe. Guk Pe, iki nduk omah kene dinyang 300. Aja dikekno nduk kene 300 gak takekno kurang ki blonjo riyoyo winyenane. Nggone is payu 500 manuk culno. Duwike tak jupuke. Alhamdulillah Pak Min ngapunten manuk insyaallah payu bonan niku sampe kula takoni terusipun payu pun diculno. Alhamdulillah berarti kula iso nampa duwit 500 bengi niki kengken duwike manuk kengene sampe. Alhamdulillah. Guk Min pesenku sing manuk sampean kei dingenane kok nduk sekaru sing taun dhisik iko. Wes niku termasuk kula kali Guk Min sing dihubungan manuk niku. Mak Sri gak ro. Ruwe Mak Sri manuke Guk Min dhewe. Seje kali sing dikekne kula. Ayo Mas. Guk Pe tak gawekne gendhing sing penak ya. Dek jaman bor juang jur kelingan anak lanang biyen tak openi mreng saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digandang biyen ninggal janji ring saiki opo lali ayo ayo ning gunung ngoni sego jagung yen mandong tak sili capek gunung iya aku wedok bek kok ayo nduk masih gak nek wonge ya gak apa-apa. Gak masalah.
Wis nang leren kok iso. Leren apa? Lah pernah cek kental kentul. Ki masa joget. Joget wong ngono kok gak joget. Gak. Joget ngono kok kembet. Dong joget dong maya isin putu dong kena gak. Isin sapa? Nek oma isin putu. Nendok kene? Gak. Lah mosok. Lah dibayari. Ketoran. Eh, apa kabare kok? Alhamdulillah seger waras, Mas. Lahir batin. Piro-piro kesalahku njaluk pangapura. Padha wani. Pangapura. Padha wanine. Ngajak gelut ta. Kok dijaluki sepuro kok padha wanine kon. Pernah ku wis tuwek tak ajeni. Cak sampe dalem. Piro-piro kesalahku aku njaluk pangapura mergo-mergo dosa sampean mbek dosaku dilebur dina riyaya iki. Padha kok ngek temen sih jawabnya podo mbak awakmu Mas Warto. Selamat dari raya Idul Fitri mintal mintum minal faizin minal aidin wontal micin kok iso minal faizin wal faizin gede kok dulangi boleh iya lak ngono ta jaya piye ya apa wis cek tandake kate mulai ku lho dia oh buah buah yongko bareng kancane kok iso selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin maaf lahir batin ya kudu ngono dadi salah peno salahku maafno saiki wis ilang gak duwe dosa. Mene ayo geger mana gak masalah. Tahun depan njaluk sepuro. Aja gak oleh. Sing duwe gawe asmane sapa? Bapak Ta Min. Gomen. Eh kenal saya pernah ya gelek ditabuhi ngono. Lah gomen ambek aku iki termasuk jek mampu lho to. Lho, mampu dolor. Telek. Kok mampu telek ngono kok. Nek gomen niku lho. Nek gomen ambek aku wong liya tapi bojone gomen ambek bojoku. Yusri. Yusrina. Bare bojo peno. Dolor. Ora kenal kok. Kok jarene mang cek mambu peno iku kok iso. Nek sing lanang mambu tapi Yusri mbek bojoku ora kenal. Oh, gak kenal. Tapi peno lak kanca sih. Plek kanca seniman. Kimang tak omongno ya apa wis duwike. Ya wis. Duwike manuk ku lho. Ya alhamdulillah Cak Warta ya. Ya mono sampe ya mene. Aku nglodrok, aku dagel gak koyo main nduk ngene kok meniki. Ya iya to ngene kanca dhewe kok iso. Mangane jos. Ya iya to kok iso. Enak. Enak. Seger. Ya iya. Rawon. Sayang titik. Sayange mok titik tok. Lah apa arek muni sayange iku? Sayangi berarti tresno cinta kok sayangi titik kurang apa? Ora kurang. Kurang sambele. Gak nek mangan enak. Enak. Seger. Rawone sayang. Apa? Kasinen. Sing masak sapa sih? Masak Yusri. Nek Yusrina ya ora mungkin masak to. Ya mesti enek tukang masake dhewe kok iso. Mari ngono terus dilonggono mamburi iki, Mang. Iya, iki mamburi. Nek ngono ta digelarno glangsing tok. Glangsing mari dege mepe gabah. Apa? Tuwan dae padha keroken. Lah untunge peno kok gak melok lungguh kono. Sing keroken tandake peno lagak to. Bare aku lagak sih. Lah iya. Mari mangan rokokan terus mengguri pipis nduk guri nduk pojokan. Pojokan iki, Mang. Heeh. Nduk jeding, Mang. Iya, terus. Pas nduk pawon dadak lampu mati. Lho. Masa nek pemadaman sih? Nduk mburi pawon. Oh, lampune mungkin pedot, gurung diganti. Pas jedeng mati, aku ngoyo nduk sebelah jedeng. Iya. Wong lanang ki nek ngoyo piye to? Ya biasa kok iso. Cuk. Nah. Aku ngoyo nduk kono gak muni cuk. Lah ya apa? Aku ngene. Dadak muni terang tang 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 tang. Ya kok tang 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 lho sing tau yu ibak.
Wong bakseng ngoso kok gak krasa segoperi kok iku kok iso. Masino lampu mati ya ora niku mangane bak kosong. Bareng lampu makan jebret. Heeh. Bak tak delok. Heeh. Dadak ana sarunge. Ana celanane. Ana kaose. Ana sempak. Bean pun kok neliti temen saya kok iso tak iya meneh ku jelas besok apa ampune lak kecut sampe apa sih toh kono kok iso ae kon wis kleru dibuka kon ngene iki sing di omah mburi paling kroso ngene iki masalah dijunjung dile paling sepurane yu iku mung sing nguyuh aku sampe iku ora ngajar kok ngene kon niku wis rek mati ayo diimpet dhisik. Acarane wae dhewe wis beres. Iya, wis ya. Wis. Gorene duwite. Duh, duwike gorene. Duwe apa? Lho. Lah manuk iku wis. Lah iya wis, wis payu to. Wis tak culno. Lho, lah iya berarti lak wis payu, wis pena culno lak wis payu. Wis pena culno duwite. Payu apa? Lho. Lah mak iki lak dipek jogok men aku engko. Ini manoi waweane gok min. Iya ya, tau kan lah ngomong sih. Pe, manuk dogonku bolak balik dinyang telung atus. Manuk gawon. Nah, nek dinyang 500 culno. Lah, lah bener sih. Wes tak culno. Lah duite. Duwe apa? Bingung iki kaya. Mosok mari nguyuhi bak rantang-rantange kok sampai lali dhuwit peno iku lho kok iso. Ngomong dhewe ngono kok iso. Lah ya dhuwit iku lho ndin. Nek manuk wis diculno berarti lak oleh dhuwit. Dhuwit apa lho ta? Lho. Lah dhuwit manuk iku masuk peno culno iku mang. Lah iya wis tak culno. Lho lek ya lah dhuwite. Kok takok dhuwit. Diampet yo. Lha iki sampe iki ya apa sih rek? Kon lah padha putu-putune lho, Pe. Kon lah ngomong. Pe. Heeh. Manuk iki ndo aku bolak-balik dinyang 300. 300 lah bener sego. Rika gawa nang omah peno, kono anek wong seneng manuk ocehan tak ngono sih. Engko nek payu 500 culno, lah wis genah sih. Awakmu gak ngomong nek payu gak kok. Awakmu gak ngomong nek payu ngono gak. Lah ngomong apa? Nek dinyang 500 culno. Lho lah iya berarti lak wis oleh duwe. Duwe apa? Lah mana wis dicelno lak napa duwe sik kok. Lah kok didoni sih sampai kurang ajar kok bae kon iki. Kok bingung, bingung iki karepe dhewe. Lah ya nek manuk wis pena culno terus duwite endi? Awakmu lak gak ngomong nek manuk iki dolen nek gak ngono. Ora. Nek dinyang 500 manuk culno. Mari dinyang 500 terus manuk tak culno. Wah, kurang ajar tiba iso. Kok tuwe srekalan tiba erek. Kon gak muni manuk iki dolen pe gak ngono kok. Berarti gak oleh duwe iki. Ogah. Nek dinyang 500 culno. Mari dinyang 500 langsung tak culno. Lah duwite? Duweke ya kok ndelok gok men ngono. Wah, lah ya apa sih gok pe? Lah mosok gok pe mosok dikandani ndaki-ndaki wong wis padha tuweke, padha putu-putune. Maksudnya diculno ki kekno, terus duwe peno tampa kekno aku lah ngono sih. Alahmu gak muni manuk iki dolen. Lah gak muni ngono. Ora. Nek dinyang 500. Manuk culno. Lho le yo. Saiki manuke terunduk telubuk. Peringisan tibake sampeyan ora ngurusi kon. Wis ngene. Nek gak oleh dhuwit wis aku utang ae wis. Utang karo penoe. Utang dhuwit. Iya utang dhuwit wis. Kelakohamu ya mono ya mene pancet e. Dagelan kesuwur. Pak Warto. Warto kok golek utangan ae. Utang piro sih? Ya 500, wong butuhku 500. Dhuwit 500 dhuwit saiki dhuwit apa? Ya wis 1000. 1000. Iya. Dhuwit 1000 saiki lho dhuwit apa ta to? Lah peno nggo dhuwit akeh ta? Ya wis 1500 wis. Wis cukup. 1500 cukup pisan. Wis cukup. Cukup. Kok dhuwit buan cukup. Gendeng kok sampe iki rek. Padha nyambut gawe. Sakjane aku kuwi duwe dhuwit ta lho. Kira dhuwit iki. Lho lah iya go tak utangi ngono lho. Ora iso. Iku gak iso ya apa sih?
Wes saiki ngene, gak usah utang. Lu temen ta? Penokei, penokei. Orang wae tak bedheki nek iso bedhek-bedhek aku iki tak e dhuwit. Temen ta? Sumprit ya. Engko nang koyo manuk mang diculno ngono nangan. Gak. Bedhekan kudu tak bedhek cocok terus manuk, dhuwit tak culno nang ngono engko. Gak. Temen ya, nek iso mbadhek dhuwit iki tak pek. Iya. Oke. Nek badhek amune kecil kanggone aku. Preketek iki lho badhekmu. Ora iso, aku preketek ya kon sing prokoto. Ya kon sing preketek. Ya kon sing prokoto. Ya kon sing preketek. Lah iya aku preketek. Wes tak bedheki. Gak usah utang. Gak usah njaluk. Oke, siap. Nek iso bedhek-bedhek aku iki tak kei dhuwit. Iya wes, ayo badhekmu apa tak tebeke kene. Le, aja dudu gak le ya. Nduh. Lah lapor rek cilik-cilik gak le dudu. Aku tanpa kok dudu, tanpa dudu arek cilik aku sing ngerti dhewe. Wis to badhekmu lho sak pira, sak keranjang tak taker rong keranjang. Jawabane. Le lak wis to. Bae kon golek pendukung. Heeh, kita mau lurah ta golek pendukung. Weh, ngpolo era dadi lurah. Andene kon pelit. Aku ada gumen ya, disik dileno gumen, gak usah nyalokno polo to. Dacot. Kaget aku sampe kaget, kaget. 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 Aku doyo kaget kok. Ayo badhe apa tak tebeke. Ayo pencolot-pencolot sikile papa to godok. Ayo gorene. Gorene duwite. Loh enteng ire. Ayo gorene duwite. Alah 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 alah. Gorene. Ah wis katak dilangi lingi barang. Ayo. Nek jawab kamu sak ember lo tak tuku rong ember. Lah wis ta. Ambles bayar aku. Ayo. Ping pira pokoke lamu badheki aku. Entek bayaramu. Wetung wet. Kodok. Senang ayo. Sewen wis. Ayo. Ambek dhuwit kok nerangap ae. Mrene iki tuku bit mbako, mbako mati jere. Iya, iya. Pisan kas. Lah pisan kas ayo. Jawabamu kudu kodok lho ya. Nek gak kodok, awakmu tak potong 1 juta. Ora masalah. Bayar aku 1 juta. Heeh, gak apa-apa. Jawabamu kudu kodok. Iya, wis. Paling kodok. Kodok. Kusik. Diamput yo. Jawabamu kudu kodok. Iya, iya, kodok. Kusik. Abot ndi duwe ambek kodok? Kodok. Abot ndi duwe ambek kodok? Abot kodok. Abot kodok. Abot kodok. Iya. Duwe kene. Lho. Lah jare mang jawabane kodok. Lah ya abot ndi duwe karo kodok? Lah iya. Ya abot kodok. Abot kodok duwe gorene kodoke nyuluwo. Gendeng alon niku. Aku nyuluk kodok lak saingan karo Samiun Mlaten. Peno iku kok iso-iso. Wis, saiki berarti peno srekalan. Wis ngene, Juk, Cak. Aku iki dina riyaya wingi kan gak iso nukokno salin anak. Masalah. Gak iso nukokno salin bojo. Heeh. Saiki kesempatan aku iso oleh rezeki. Iki mang dikeki panjer karo bolo-bolo. Ulang songo kan cek suwi. Heeh. Oleh panjer aku gelekno klambi. Ya. Sewek celonane anakku kumplit pokoke wis. Lah kanggo bojomu barang wis siap. Lho lah iya. Cak saliyane sewek. Jarik barang ya gak popo. Aku sarung ya ora popo. Dina riyaya iki tak omong to ya. Iya. Kabeh wong ploso, wong kabuh padha kulak nang konku. Lho, aku lak bakul kain to. Saiki iya. Mulane klambi weno nyar kaya selambu. Klambine kaya selambu. Bakul kain timbak klambine selambu. Pepe kok niku sini. Cocoke awak iki to. Iki ya dijahit nganggo bola. Hah? Jahit nganggo bola. Kawat. Rasa no berarti. Rasa kakekmu ngono ta. Lah gak iso pedhot wong kawat e. Bola, bola, bola. Lha ya ngono. Temen lho ya. Iya. Dadi nek peno wis kesuwur temen, tolong aku gelekno ya. Kesempatan gak apa-apa, kadang-kadang kan anak riyoyo njaluk salin, bojo riyoyo njaluk salin kan ngono. Aku meneng ae lah. Posoan kan prei gak enek tanggapan.
Tak semayani, sajak aku gelem. Nah iki pomong oleh rezeki nek pancene penuh bakul kain. Tolong aku gawakno. Sembarang kon iki ana. Temen ta? Klambi. Kaos. Hei Komat, kate nanti lho kok iso. Gupo mulai riko iku. Iki lho kate tak tokno klambi lho riko. Jaluk klambi batik ngene samping kok. Iku mang mas pedhe aku iku. Komat iku. Oh gak pesen klambi. Pesen apa? Sotek. Kan butuh temen ya? Iya cak, wis gawakno sing akeh cak. Iya. Tenan ya, tenan. Iya. Iya, kene. Eh, panjak-panjak omong ngono. Pengrawit ya. Wis seragam. Ge seragam. Iso ya. Iki ya wayahe ganti seragam iki. Iya kok coklat jare. Ge seragam sing cetha ngono lho cak, sing biyor ngono. Kaya iki lho, kaya ngene sampe iki lho, kaya slambu iki lho. Kaya slambu, slambu kakekmu ngono tak. Untukku klambi kok slambu. Kok milih sak arepmu. Enggak kaya iki delokne kaya spray. Iya, ndak kesuwur. Kaya spray. Iya tak cukup dong. Iya, iya. Cepat. Milia sakarmu. Iya, iya. Kok yang disentok kau ya? Iya, cepet cak, cepet, cepet toh ya. Iya. Kulo mboten ngerti. Sampai niku tiba isak niki bakul kain kondang. Temenan niki sampean mbok menawa butuh kangge seragam PKK, seragam Karang Taruna, seragam bapak-bapak, ibu-ibu, sarimbitan, ngoten niku. Ngene sampai kuwata saestu niki. Mulane kula niku kesempatan niku mungkin masih dhuweke kurang-kurang titik lah mboten masalah ngene kanca ngoten lho karep kula niku. Lho, wah ketemu men cah. Iki titik mangan iki. Sing lho iki mah ya nggawa berarti ya? Ya iso. Mulane aku ora pernah nggawa lo tanda-tanda iku mong tanda ambi pengrewak apa pengreman ya ya ya. Sopo sing aku? Campur barang ku mang ya. Nek campur gak. Oh. Milih sakarmu. Masya Allah, sak mono kae cah. Biasanya ini gak ada gelak ngeremo iya dung tak tong nung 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 tak tong tak tong kendelutang kendelutang kendelukan ngeremo sampur ngeneki piro penuh nih dodol ini nek wong lio nek wong lio seket seket nek wong lio rene konco dewe satos iya lho iki celana ngremo bareng. Ayo kancane sampur iku mang. Ya Allah. Iki gak kena digon sawah. Ngene ngono bakul gak kena. Oh, gak kena ya. Iya. Eh, lah kok melet-melet malah koyo nyambek. Ono iku kok iso. Kipas dike muka di. Iya. Pas. Apik ya celana ngremo. Lu tak kangen kok. Masya Allah, apik rek. Yang ngono lekar-lekar ngono asa milih sih cak wong tuku jare milih ya gak dibuai ngono lo milih di sing seneng sih cak milih di ekar-ekar kaya ngusin cocok sing di nang ayo di duwi ngan ayo ngono sih kok lo wong duotol kok mangkelan wong tuku ya milih bebas sih cak wong tuku duwe iku kuwoso wong tuku ku kuwoso tapi ya gak ngono carane toh kan ini ngerusak kan ini gak tuku kan ini ngono kok murah jahat ya temen rek iki lho pantes kanggo bojomu mergo bojomu mari manak eh akite sapi ta mari manak iki babaran ngono lho babaran wah ya ngono kok lho kaya Yupi bener yo cak es iki sing jelas iki sing cocok ya iki ya iki apik lho ta iki iki ya pak iki bisa untuk parang gede iki serendok sebenarnya kata itu ku Yusri aku gak oleh Yusri siapa? Ya Yusri iki yang bener komen iki Yusri bener komen iku? Gawe apa? Ketika derep oh Yusri gak tau sewean wong iku aku sing gelek petu di pasar iku Yusri gak tau sewean tapi Yusri ku katokan ketika tok ya ngobos ayo jangan ngotot ya sing kok pilih iki, nek sing iki piro iki? Pira yo. Loh, eh. Lah kok ditakokno wong. Ayo tak. Sing dodol lak peno rugi lan bathi lak peno hitungane sing ngero lak peno sih. Iya, aku lalirkan. Pira? Kanggo kanca dhewe ya. Heeh. Aku ki nek wong liya ngono 50 to. Nek wong liya 50. 50. Lah nek kanca dhewe 100. Nulung. Ono ora nulung iku mentung. Wong liya 50 to kanca dhewe 100. Kena iku kok iso temen aja pringisan ngono lho. Eh iki pengen kecampur sari pas iki. Heeh. Masih gak kecampur sari yo, masih digawe
bojoku ya pantes cak iku. Pantes nek pas bojomu manak kae terus dimpet ngene kae. Lak manak maneh. Piro ya? Wis pase piro ya jote. Aku ya gak nawar pokoknya pas wis piro aku gak nawar. 50. 50 temen. 50. Iya. 50 situk ya? Iya situk. Iya. Aku penuh kei piro? Situk. Temen lo ya? Iya. Iki situk 50. 50. Terus aku penuh kei piro? Situk. Berarti situ aja tuh. Lha iya aku lak tuku situk 50. 50. Penuh kei piro? Situk. Lah yo ngono. Penak ae mung kanca. Yo sampe gak tuku ayo. Murah yo iki tuku nang nggone njuk Surabaya kan lho yo. Sewu telu piye yo gak oleh. Ngawur ae. Gak oleh le sewu telu iki le. Iki cape cap larang kok to. Nene. Sampe deloknya cape cap larang iki. Ki aja awakmu gak takenno to. Ya. Duite sak isik ngulali. Tak milih aku. Iya. Pakan ngremo gak? Pakan ngremo. Mene-mene ae sing pakan ngremo iku sing penting geri ayam tok iki lho, Cak. Panjak tawano. Panjak tukokno. Pengrawe ta? Iya. Aurane ketuane ya. Urane ketua Garuda Sakti iki kok iso. Iya. Kok panjakku yo tak tukokne nyat. Ayo bayar separo. Apik lho to iku, Pak. Iya. Apa? Ki buntele. Rasa buntel apa nih? Buntel barang. Kita buntel di tangannya dewe kita. Tak lempete kok iso. Lo tak lempete dewe. Lah kok kare nyangklok ngene kok iso. Lah iya iki lo tak lempete. Gak tau tuku trewet. Iya. Wis iki ae. Lho kok sik? Lho. Lah kok cukup loro. Lah iya lagi sing tuku. Terus lagi sih pernah kei, lo kei sah, si lo kei sah ya apa sih pernah itu? Si tegi saya kata. Lo leyo, aku pernah kei piro. Si to. Leyo, iki sing tuku, iki sing pernah kei. Iki ya apa sampai kira? Ojo peringisan apa apa do tua kei kok iso. Si tegi saya kata. Lo leyo, aku tuku si to seke. Aku pernah kei piro. Si to. Leyo berarti lah loro CP. So iki sing pernah kei, iki sing tuku. Iki yo apa sampai kira masih gomen Yusri yo ngono padha wae. Sik perjanjian to gak enak takut tuku Lombok iya aku kena kei nyatak ibu loro lho padha karo ngono iki. Sik perjanjian kene. Lah iya. Kene tulis kene. Tulis. Ditulis ya? Iya. Warta tuku sewek sampai rego 50. Dicek 50. Dikei situk. Satu. Nah, wis. Iki rek. Wis, mulai. Lho, sik ta. Sik ta. Wis enek tulisane lho ya. Potom. Warta tuku sewek ngene sampe. Regane 50. Dikei situk. Lah iya. Lah iya. Iki sing tuku, iki sing penok kei. Wah penipuan kan ini kok penipuan kok penipuan kan ini orang perampok gak ketara kan ini perampok no aku loh aku itu ku cak ayo waton ini waton ayo waton Masya Allah warto tuku sewek sampe regane 50 dikei sampe situ leyo tuku 50 situ dikei situ iki sing tuku iki sing penok kei merampok kan tak lapor no lurah kan lho lah nih sampe gak bisa kan gak lapor ya orang nipu kan orang lah lapor nipu rego 50 yang jalan loro lho ini sampe ini apa sampe kira lho wah lo amblas lo amblas pak mau kok pak lo amblas mana lapor pak iya lapor ngono caranya mau lapor nek ono penduduk lapor lurah kok seret rumangsamu kon nguasia kelurah seretan. Kok sama nanti lurah turu wae kok. Lah timbangane nganggur wae leye lapor. Lapor, Pak. Heh, lapor. Laporan, Pak. Laporan apa? Permasalahan, Pak. Permasalahan apa? Pencopetan, Pak.
Pencopetan sing nyopet sapa? Warto, Pak. Sik tak ndi jenenge Warto? Iki ta jenenge Warto? Nipu, Pak niku. Awakmu mbujuki sampe ta? Mboten, wong ora ngono lho. Lan opo, Pak? Warek lambemu. Ngarek gak mbujuki kok iso. Lora kok lolak lolok ning lho. Piye sih, piye sih? Karepmu piye? Warto nipu kula, Pak. Wis ditipu. Mpun, Pak. Ya wis. Lah iya. Lho iki piye sih lora kok? Wis ditipu ya wis kok. Nipu Pak sampe noros iki, Pak. Eh, persoalan iki apa? Si ana perjanjian ta gak? Enten. Endi-endi ndak surate? Lah niki surat perjanjiane. Woi. Kula nggih mboten nipu nggih mboten ngapusi. Heeh. Napa entene mawon? Iya sik munggah-munggah sik. Gitu. Iya. Warto tuku sewek sampe siji regane 50. 50. Warto dikeki situ. Iki ono tanda tangane bareng iki. Oke. Lah nggih. Lah bener sih Pak, niki sing tuku rega 50, niki sing dikeki sampe lho, gitu mboten? Tapi bener ngono lho. Bener napa sih? Wong tuku 50 dalan loro niku lho. Sing jalan loro sapa? Lah iki, masa Allah. Kebo sapi sing diguguh keluhane lek menungso omonge. Iki lho rungokno iki lho. Sik lurah sing maca. Warto tuku jare nang sampe rego 50.000. Sampe ngekeki situk. Lah terus karepmu? Lah niki sing tuku niki sing dikeki. Bener ngene lho. Lah iya bener. Lho iki sih. Mboten terima kula, Pak. Si. Ya, tarine to, rene to. Rene ya. Sik ta, mung kon lanang-lanang tuku jarik kanggo sapa sih? Kangge bojoku, Pak. Dadi kon tuku jarik kanggo bojomu. Bojo. Umpama teko omah dijaluk bojomu. Iku lho kekno, Pak. Ndok e. Nukono bojo lha rene. Tak tulis kene. Kecek-kecek kula pengen cemrep dununge. Lho, lah iya, iki aku takok Warto mutusi Warto. Nggih, nggih. Toto kon tuku jarik kanggo sapa? Kangge bojo, Pak. Umpama teko omah dijaluk bojomu. Nggih oleh. Tanda tangan. Oleh tanda tangan. Dijaluk tak kena. Warto tuku jare kanggo bojone, teko omah dijaluk bojone oleh. Oleh, Pak. Tanda tangan. Alah ge tanda tangan wong ngoten mawon. Mencene tuku sembarang kanggo bojo ta, Rek. Lah tetep tanda tangan aku kok dakno. Kebo sapi mboten iso ditipu, Pak. Kebo sapi sing diguguh. Lah keluwange. Lek menungso. Lambene. P, kepara jarikmu sing digawa Warto gak apa-apa. Gandeng karo perjanjian rungokno. Teko omah dijaluk bojone dikekno. Lah kon saiki ya marana me Warto jalukan bojone. Ngaten ah. Iya. Nggih kula tak mriko njukuk bojone Warto. Heeh. Apa? Nanggonmu. Njukuk bojomu. Kendang akon niku. Wacan perjanjiane. Lho, ana perjanjiane lho to. Aku lak ngomong kebo sapi sing diguguk. Keluane, Pak. Lek menungso. Ayo lambene to. Iki tanda tangane sapa? Kula. Heeh. Kon tuku jarik kanggo bojomu. Nggih. Teko omah dijaluk bojomu. Oleh. Lah iya. Lah iya dikene ya dijaluk sampe. Lho iki piye sih kok nanti? Nanggonmu. Apa? Jukuk bojomu. Lah apa gendong aku niku? Lah dijaluk. Ora kalon dulu. Apa? Bapake pedhot. Kowe iki sing gandeng karo perjanjian sih. Perjanjian apa sama niku? Lho, lamang aku lak ngomong kebo sapi sing diguku. Keluane to. Lek menungso, nggih omongi. Iki tanda tangane sapa? Kula. Rungokno aku ngomong. Nggih. Ta kon tuku jarik kanggo kangge bojo. Umpama teko omah dijaluk bojomu. Oleh. Lah iki mun tanda tangan ya bojomu kene sampe. Lho, kok dijaluk sampe. Jalan niku jarike, Pak. Heh, sing dijaluk niku jarike. Kok ora enek tulisane jarik ngene lho. Wong ora enek tulisane jarik ngono lho. Bojo ngono ae. Aku tak saget nang omahmu. Dadi ya bojomu dijaluk sampe. Bojomu dijaluk? Sampe. Sampe. Iya. Nggih nggih, Pak. Lah saiki putusane Pak Lurah ya napa? Lah wis bojomu dijaluk sampe, putusane Lurah. Nggih. Ya kudu pegatan. Tanda tangan, Pak. Tanda tangan. Aku Lurah lho, Tok. Lho, lah nggih. Iya wong Lurah kok, Tok. Keputusane Pak Lurah kudu pegatan. Kudu pegatan. Ha. Tanda tangan. Hei. Wis. Pi? Sip. Pi pancene kon seneng temen karo bojoku. Ya. Bojomu jupuken. Heeh. Aku oleh Bu Lurah. Ayo aku tak mulai nang ngene Bu Lurah. Tok, kok tak bacok dasmu kon kok. Rene. Lah apa kok neker-neker bojone Lurah kate kok Joko iku lho. Niki kan tanda tangane lho, Pak. Nyaimu mben iki udan-udan iki wayahe adem ya bojoku kok jaluk. Sik
niki lonten tanda tangane sinten? Putusane lurah kudu pegatan. Lah nggih, lah niki tanda tangane sinten? Tanda tanganku. Lah nggih, sampean pegatan, Bu Lurah tak sirike. Lah, aku nyarek bojomu, awakmu nyarek bojone lurah. Lurah le yo to. Nggih, nggih yo. Kepara jarik gombal ae kok sampe pegatan lurah. Potong kamu. Iki sing jenenge hukum wales minales. Iya, lah aku pekorone gak ro kok monggo mbok kongon pegatan rumangsamu. Nah, berarti ngeten iki termasuk sak padha salah e, Pak. Iya, iki undang-undang kok jero plastik. Sampai niku nek dodol nggih salah, kula sing tuku nggih salah. Lah sampean Pak Lurah sing mutusi nggih salah. Di salah ucap iku mah ya. Oke, salah ucap. Nah karep kula, kula wau sak sore pun ditipu sampe. Manuk kula kangen ngedolno. Nggih napa ten? Iya. Lah kok alasane jere kon ngeculno, manuk pun payu diculno. Lah dhuwit kula takoni dhuwit apa? Lah kula nggih lara sati kula, Pak. Iki nyene gobloke teko kruwat kok anjene kok. Kok dikon ngeculno tegese dikon ngekekno. Lah, kekno sing duwe manuk. Lah ngoten sing Pak. Lah omongane warta manuk iki dolen gak ngono nek dinyang 500 culno. Terus manuk gak kok dol terus kok culno ngene. Tak culno. Lah dhuwit apa? Nggih, niki wau kula males, Pak. Nah, kok males? Alhamdulillah kula nggih sadar kok. Sepurane cak sampe yo. Iya, iya. Tak balekno jare iki. Aku yo ngono to ya sepurane sing akeh ya. Iya, Cak, iya. Yo yo saling sepuro-sepuroan soal iki dicitake dina riyaya. Kula nggih ngapunten sampean mari keputusan niku nggih ngapunten. Kok menawa kula luput nggih nyuwun pangapunten. Lah ya rek kepara jare gombal lurah kasep imbase nang lurah pegatan. Lah nggih. Kuwi iki wakatene udan-udan niku. Sampeyan iki tasih dadi napa mboten? Tasih dadi ta? Yo gak dadi wisan. Lha kok diseret sampai kok purun mawon. Dilapuri ngono ta? Nggih. Alah timbang turu sore-sore. Kok turu sore-sore. Sampe niku kene to. Ya timbang turu sore-sore nontok anu campur sari iki lho. Nggih, Garuda Sakti niki. Waduh. Garuda Sakti niki gebyar campur sari Garuda Sakti niki termasuk tenggene Guk Min, Pak Min. Iya. Gitu. Iki termasuk pengrawite niki. Iya, iya. Lah niku kok takok sore panjak kenthonge kok gak ono kula ngetok ganti ngoten lho. Tibake niki sing duwe gawe niki Guk Min. Guk Min. Ya wis saya njaluk pangapura mbok menawa kekurangane. Nggih, nggih, nggih. Campur sari si Garuda Sakti iki gak liwat awak dhewe ayo njaluk pangapura. Pinten iso Pak tanggapane ngeten iki, Pak? Pinten tanggapane ngeten? Alah, ya gak iso ngarani nek gak ketuane. Kok nambah aku padha karo wong macul, wong preman. Ngene iki apa jare daden-daden iki arek loro. Dok men iki pesen aku tak warta. Dalem gedeng Joko Melarat. Heeh. Iya ya, monggo-monggo Mas Joko Melarat, monggo-monggo. Monggo. Ono iku iso-iso ae. Iya, monggo. Kau tak kirim mau cengan pelaten, sing lagi mirengno liwat radio nih dia. Asik, wiwet biyen mulo, aku rakwis kondo, kondo apa mas? Aku wong deso tanpa bondo tunjo, Joko Melarat wong tuamu bang. Rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine riko dijauhke karo priya bagus Cak Firman jenenge ora nyono lan
aja bro. Matur nuwun Kak Warta. Imang pamudute Mbak Min. Iki Yusri kan penggaweane ngelijo. Bojone Guk Menik esuk ngene iki biasane mari tanggapan langsung ngeterno Yusri. Tapi mosok iki kaya butal ta buane kurang ditung kok kaya. Iki mong ora apa-apa nyambut gawe kok iso. Ket sore iki mau wis pesen mbek aku Guk Men. Guk Men. Heeh ngene Mas sampe. Engke nek mantuk sampean go beras sak kuwate. Oh ya berarti api. Yo toyo barang. Iya. Aku barang. Kabeh diomongi ngono karo Guk Men. Temen ta? Nek boleh kongkon go beras sak kuwate pokok cocok regane. Gendeng aku niku. Padha karo tukung peno iku aja ngono ta aja mengharapkan iku main ngene kanca iki padha karo nduk omahe dulur-dulur karo dhuwit tetep abot abot dhuwit dolan sampai kocluk kok niku iki ki lho ya sak umpama diamplop karo Gomen jelas amplop tak balekno nah iki lho iki jenenge aku dulur iki jenenge aku dulur cocok karo omonge wong tuwa dhuwit karo dulur tetep abot weh iya duwek lah jari amplopnya kok balik no jelas amplop tak balik no lah duwek ya disini tak cukup ini kok gendeng aku ini kok boleh sepal mana suara masalah ini konco ini gendeng sing ngongko si jimang Joko Melarat Joko Melarat sing ngongko loro tak kira mempelai berdua Joko Soge ora tak kira mempelai berdua Mbak Umaro karo Mas Firman. Awakmu kok kenal kabeh? Kenal wong tangga pira to? Apa maneh anake Gomen ya kenal. Wah, peno. Gomen wis karo aku wis kaya kanca petuh nduk pasar ploso nduk warunge Yusri guys, ngombe kopi bareng, mulai tanggapan bareng. Bolak-balik Gomen terus sanyane ku utang-utangamu. Gendingnya apa tak? Gendingnya gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Temu Gomen ambek Yusri biar ada gubuk asmoro. Aku kira. Koro aja bang. Karena apa? Ayo mas, gubuknya asmoro yo. Yo. Asik. Ayo dong, ayo dong. Tak kirim no bolo Garuda sing rawuh begini. Sugeng dalu, sugeng amirsani. Asik. Panjene Garuda Sakti iki cocok karo jeneng. Murah tur meriah. Cocok
wek jenenge. Iya. Garuda Gaga Sakti, sakti berarti ilmune akeh. Dagelane telu ya sakti kabeh. Sakti kabeh. Pengrawite ya sakti. Sayang. Son sixteme. Ya. Son sixteme iki ya. Ya ta Kak? Sone. Iya, pena iki ya sakti. Temen shootinge sakti. Temen pelawake. Ya sakti. Tandake gak pati sakti. Lah apa gak pati sakti tandake? Lah piye wayahe gendeng-gendeng gak wis mumantuk kabeh iku. Tanggal 5 oh ini kurang main ini kanca dewe kok ditinggal mulai ya karepku main ini kanca dewe ayo didawak-dawak no dimeriah-meriah no mulane bengi ini ditanggap no kanca KB ini ngelek sing sakti to oh sakti pengrawite sakti sakti sound systeme sakti pena sutinge sakti loh apa Suroto ini tanggapannya gak tau prei poso wingi sakulani lo nutut deh nutuk gak leren belas nek turu turu delmu bodong ngono. Ya tanggapan. Ya poso ta. Jelali cak ya. Mbok menawa bolo-bolo liyane Guk Min, Mak Sri kepengin nekakno Garuda Sakti gak usah ruwet-ruwet. Ya. Ya to Kak. Tekoe nang ngene Guk Min padha wae. Takok pengrawite iki ya grupe Guk Min sing dipimpin karo Cak Li. Tak sapa? Cak Li. aku ya seneng karo Cak Li. Dalam menti cali ini kau man jadi goli iya cek khawatir ya iya, tapi gak usah nang kau man cukup ini Guk Min ini Yusri labah ini ini tak min gak pedok Yusri Yusri gak pedok nang ini cali iya ini kok apa sih suwe gak kumpul aku setahun ini bener cek khawatir iya cali ini yang dipimpin karo Mas Yoyo Suryanto pelandaan alamate sindene ya wis jangkep nduk kene Mbak Yayu Mbak Yayu ya iya to tanggapane murah meriah ya, sing penting cocok kumplit bengi iki pira ngene kanca dhewe iki alhamdulillah penolak gak krungu ngene kanca-kanca paling 12 12 bengi iki gak sampai 12 pira 15 nol tambake to heh tambake ha sak syutinge cah sak kuwadene ngono lho iya kumplit padakno iya mulane bengi iki ayo matur suwun ditekakno karo kanca dhewe Guk Min mantu Kang Putra mempelai berdua didongakno atau teruntut kaya Mimi lan Mintuna menempuh hidup baru menuju rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin nek wis mari ndongakno Guk Min putrane sing dadi nganten kare ndongakno Yusri karo Guk Min moga-moga Yusri nang nampa putu, Guk Min nang nampa putu, Mbak Uti karo Mbak Kung diparingi panjang umur, tambah akeh rezekine ado bilaine. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Nanggap ngene iki padha karo sedekah. Amal iya. Sapa menungsa sing gelem sedekah gak tambah melarat ditambah rezekine. Lah iya. Didono bilaine. Ya iya saja. Ngene iki aku ya dene goli. Iya. Pokoknya nek gelem nanggap Garuda aja kuatir cak. Iya to Kak. Keamanane ya terjamin. Sing penting cocok. Jaluk dak tandak sapa ae keturutan. Mangane ya ya cedak-cedak. Iso to. Adek njaluk permintaane ngene. Kadang-kadang kan ono njaluk pamundut. Njaluk jangan asem. Kecut, kecut. Biasa ngono, tapi nek golek gak kok. Gak. Biasa-biasa. Golek njaluk apa? Biasane sate. Jalali cak ya, iya, iya. Semboyane Garuda Sakti sekali jaya, tetap jaya. Nuwun. Kita kono atur pasukan Pangeran Campursari Garuda Sakti. Wonten ing tindakan kita lalu menika pepilih wonten atur Bang Dekor Bapak Panjenengan sami kirang Rudi Suprono. Kalau sarung pakai nyuwun kau gimana pakai potong kacang agak-agak baru sarung. Kalau yang terakhir suka perpisahan, dan juga pindahkan balik yang sana sebentar lagi kalau kita ini serotong mustaqim baik-baik Taufik Walidah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.